setunggaling tanaman ingkang kebak mupangan asing dipesken minangka tanaman pagargel pesabinaan ia menika tanaman kelor tanaman kelor mujudaakan salah setunggaling tetuan saking suku muri ngaaseai ingkang inggilipun sakit ngantos seasan meter Ronipun bunder alit sagetipun mangsa dados janganan menopodenni kaki jamu. perangan tanaman kelor ia ron, uwit woh lan wijinipun mupangati menggaying badan. kelor ngandut nutrisi ingkang dipun betaken tiring badan ing antawisipun asam amino vitamin kalium protein lan zat besi kajawi dipun dahar nalika kelor teles kelor ugi saged dipun garingaken kadadosaken glepung manut panaliten kandutan kelor teles lan garing menika beda-beda kelor teles ngandut vitamin C lipet kaping pitu kabandingaken jeram vitamin A lipet kaping sekawan kabandingaken wortel lan kalium lipet kaping tiga saking pisang Wontene kelor ingkang sampun garing langkung inggil malih bentenipun. Wonten ing lahan pesapinan gesih ing pesisir Bantul, tanaman menika kathah dipun tanem dening kadang tani minangka kangge taneman pager. Batatanipun dipun tanem wonten ing pinggir sabin menapa dening ing tapel wates sabin setunggalan setunggalipun. Taneman kelor ingkang dipun tanem wonten ing pesisir menika kanyata ugi ketingal subur. Hendri Saputra lan Wendi Wicaksono, Asung Palapuran.